Tumo kathok kleler-kleler ana rambut jem. Astagfirullahalazim. Ndi sing ngomong miki kene jajannya kepeng weruh. Wong paling ruwel be. Pating ruwel wis dibonding. Lek pake wis dibonding. Dicatok ya. Heeh. Tekan ndi iki? Tekan jempol. Jempol sikil ngidak lele kleru patil Ilat. Ilat. Hasbunallah wa ni'mal wakil nikmal maula wa ni'mal nasir la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wilujeng galuh Mas Gareng. Wilujeng enjang. Oh iya esuk. Lah iki wis gasik-gasik kok ngene malah ndalu. Iki ya enjang. Alhamdulillah. Maksude ke Kang Bawor ke lagi ngetes kupingmu ke budek apa ora? Ya jelas ora wong aku ora tau mangan tempe. Masa ora budek? Ora. Jajal. Wedhus. Sapi. Nah, kowe mbok budek. Ya bener. Kok sing kiwe wedhus, kok sing mburi kok melu sapi. Lho, kedene beda kudune ya pada. Ya kudune pada. Coba kowe. Wedhus. Sapi. Wedhus. Ya ora budek, kudune pada. Iki kuping sing kongslet ya sing ngene iki. Masa? Wong ringoke ora tau iso nyaring kuwi jenenge. Kongslet ke sing nggo iki ya. Korset, kloset. Ngawur. Iya priwe? Iki nduk cayu. Ana bengi iki alhamdulillah. Esuk. Iya. Katut marah-marahi. Wong dalange kaya marah-marahi. Iki ana pagi ini ya rasane ora apik to. Morning ini. Iki awake dhewe ora tau pedhok suwi. Iki mumpung pedhok ning kene. Ayo lelagon, gawe lelagon sing petuke pring petuk. Pringku karo pringmu petukan. Ya petuk kok ngene iki ketemu ngono ki maksude bahasa nggonku petuk. Tang teng gitu ya. Ora. Mumpung petuk ning kene gawe lelagon sing ukurane ya pas kudu nganggo Purwakanti, umpama I ya kudu I kabeh. Oh iya. Umpama L ya kudu L kabeh. Oh, misal burine iki kudu I kabeh, burine O ya kudu O kabeh iku ya. O kabeh. Wis Kang kowe ayo. Sekang Nyong. Sekang muter ngendi? Yo aja muter-muter keder nggo. Apa ya? Sore-sore. Nganggo nada ta. Koyo jare kon nembang kok sore-sore padang bulan. Contohnya kayak gitu. Ya contohnya kok ngono kuwi. Tapi kan udah kuwi. Ngene. Esuk-esuk mlaku-mlaku. Koyo esuk-esuk sore, temane sore. Oh, sik sore. Ya berarti kang aku. Iya wis ya. Sore-sore tuku lengo nyangking botol. Kon dene kudu nganggo Purwakanti. Kudu pas kata-katane. Oh, sore-sore tuku lengo nyangking botol. Kanca. Ora umpat Purwakanti iki.
Lah ya Kanca lawas ngajak dolan menyang kali. Pelem apa peluk? Pelem kecut, kecute ngungkuli jeruk. Ayo kono, kepleset damuki wong kene. Tumo. Tumo kathok kleler-kleler ana rambut jem. Astagfirullahalazim. Ndi sing ngomong miki kene jajannya kepeng weruh. Wong paling ruwel be. Pating kruwel wis dibonding. Lek pake wis dibonding. Dicatok ya. Heeh. Tekan ndi iki? Tekan jempol. Jempol sikil ngidak lele kleru patil Ilat. Ilat. Ilat cendak yen go mangan ora apik ngawur teman kita teman. Kayak seru banget nyong ora fokus dadine. Lah Seru banget oh. Bahayane iki, bahayane aja diteruske iki. Bahayane mlencengi atur damuki wong kene malah ngono. Oh iki isih ana Bu PKK kowe ning kono mau. Ibu PKK. PKK ya isih ana. Iki mbok pilih ana pamundutan lagu sing urung dipinangkani mau ana ing Limbungan. Iki dipinangkani saiki nduk ditawakno maring ibu-ibu PKK. Monggo ibu-ibu PKK mbok pilih nyuwun lagu. Jan ademen iki, Bu. Adem, kula nggih adem. Loh wong sumuk ngono ngene kok. Lah niku sedakep napa badhe sekian? Sedakep itu pertanda nyaman. Bukan. Lagi nyangga. Nyangga, fokus. Lagi fokus. Lagunya apa Ibu? Lagunya apa? Oh, Gadis Kalimantan. Lagune kaya ngono. Mbek siapa? P apa? Mbek apa? Ngono iki kok. P apa? Apa? PP apa? P apa? Ya Apa? Ana sing ngomong pepek Empek-empek nang Palembang ngono. Wong ning kene ora ono empek-empek ngono. Si apa? Si Dau Mulya mempesona. La. Gaga apa? Gaga Gareng deneng kaya luwak. ngawur. Lulu apa? Lulu apa? Lulu gue. Ngawur gareng kok kaya luwak gareng gantenge kok ngene wis ana onen-onene gareng kuwi ganteng tur mentereng. Lah kowe apa? Ritem kuwi onine kecerit. Kecerit. Rintem kena artine. Ri. Riwayate ora bakal meteng. Ya meteng tuh cure sing meteng apa piye? Tempatnya tempatnya beda dari yang lain-lainnya. Tempatnya nang lah sing lain ning ndi sing kowe ning ndi? Lah ya, nek dia kan depan, aku depan belakang. Nganu berarti apa? Elastis ngono. Nah ini depan, ini belakang. Iki lho. Ki orang pamundutane apa miki PP apa ngono? Gadis cantik Malaysia. Gadis cantik Kalimantan. Gadis manis Malaysia di. Gadis Kalimantan. Mas Ragil dipinangkani monggo. Enggak. Nadanya seberapa Mas Ragil sayangku? Pakai Z Mas. Nanti pulang sama siapa Mas? Oh sendirian. Nadane kok diwai bes munggah share Mas. Salah nadanya paling T terus C dari TBC. TBC watuk darah ngono. PP apa? Papa gedang. P karo apa? PP apa papa? Papa mangsa apa mangkae? Yo Gadis Kalimantan. Heeh. Monggo. Pengendangnya kayak wong Arab ya. Heeh.